Salajengipun monggo sareng-sareng maos doa ta'alum kula riyin ingkang maos jenengan ingkang dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai pengaosan kitab Risalatul Mudzakarah ingkang rumiyin pun nate kita waos dereng tutup niki ben baleni neh kula mulai keng awal malih nika pun kula waosaken muqaddimah. Muqaddimah riyen dipun dawuhaken gendelane kaapian niku namung tenggene ketakwaan. Sapa-sapa sing takwa yaiku wong sing oleh keberuntungan zahir batin, kebejan dunya akhirat. Wa taqwa hiyal khoslah allati tajma'u li sahibiha khairat dunya wal akhirah. Takwa niku perangkat cara lakon sing paling gampang iso ngendeli keberuntungan dunia akhirat. Mula sangka niku para ulama sangat merhatiaken soal ketakwaan menika lan Gusti Allah piyambak paring wasiat walaqad wassaynal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Gusti Allah paring dawuh ingsun Gusti Allah wis paring wasiat marang umat-umate nabi sing dhisik-dhisik, nabi-nabi sing biyen diparingi kitab kuwi sing paling inti isine kitabe yaiku anittaqullah, takwa marang Gusti Allah. Wonten dawuh malih Gusti Allah dawuh ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Mboten namung wong mukmin, mboten namung wong muslim, tapi kabeh menungso diperintah kalih Allah. Ya ayyuhan nas, para menungso, ittaqu padha takwa sira kabeh. Rabbakum ing Rabb. Rabb niku sing duwe, Rabb niku sing gawe, Rabb niku sing nata, Rabb niku sing ngurusi,
Rob niku sing momong, sing jaga, Rob niku sing nambeli. Jadi Rob niku maknane komplit. Mboten namung pangeran, mboten namung penguasa, tapi sedaya ayahan-ayahan kebutuhane makhluk niki sing nyukupi Rob. Allah kuwi Rabbukum. Padha takwa sira kabeh, Rabbakum ing Rob ing pangeran sira kabeh. Dhisik dhewe allazi khalaqakum. Allazi ya pangeran khalaqa kang wis ndadekne, nyiptakne, wujudne. Nah, wujud niki lah sakjane peparing sing sama sekali kula panjenengan blas boten berperan tapi diparingi. Karep ae ora, pengen ae ora, tapi kalih Allah diparingi. Jadi wong urip iku ora pengen tapi diparingi urip. Nek wis urip diparingi isine urip, kelengkapane urip. Lah sing saged ngoten niku namung Gusti Allah. Mulane ora pantes banget lek nek menungso urip kok ora manut Gusti Allah. Dipun dawaken malih ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida. Wong sing padha iman wau menungso kabeh iki ayat sing nomor kalih khusus kanggo wong mukmin. Nek wong mukmin enten tambahan dawuh wa qulu qaulan sadida. Lek ngomong sing jujur, sing apa eneke aja digawe-gawe. Aja ngomongne barang sing ora jelas, sing namung perkiraan-perkiraan. Ngomong kuwi sing bener, sing ana nyatane. Wong Jawa ngarani aja ngedobos. Ngomongno sing ora ana gunane. Dipun dawaken malih ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Para wong sing padha iman, wong-wong sing padha iman ittaqu padha takwa sira kabeh Allah ing Gusti Allah haqqa tuqatih kelawan sak benere takwa. Iku secara global napa perintah supaya bertakwa. Salajengipun Gusti Allah paring dawuh kemanfaatan dunia akhirat sing diparingne tenggene wong sing bertakwa. Wa qad Allahu lil muttaqina wa qad lan teman-teman wis ngumpulaken wis ngerangkum sapa Allah Gusti Allah lil muttaqina kedue pira-pira wong sing padha takwa ngumpulna khairatid dunya ing pira-pira keberuntungan dunya wal akhirati lan akhirat. Nek keberuntungan dunya akhirat niku kalih Allah taala digendeli tenggene takwa. Dawuh Gusti Allah nomor setunggal wong takwa niku famin dalika mongko iku setengah saking keberuntungan. Apa to untunge wong takwa nomor siji al-makhraju minasyiddah. Al-makhraj bebas minasyiddati saking kesulitan. Wong sing takwa niku mboten tau ngalami kesulitan. Warizqu lan diparingi rezeki min haitsu la yahtasibuna saking cara sing ora dinyono-nyono. Yahtasibun niku ora usah dianggar, ora usah ditimbang-timbang ya. Endi sing dipentingne karo Allah diparingi niku jenenge rezeki sing ditata Gusti Allah tanpa menungsane melok ngitung. Sing ngitung Gusti Allah dhewe. Qala dawuh sapa Allah taala wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Tengene surat At-Tolak. Wa man utawi sapa wong iku yattaqi gelem takwa sapa man Allah ing Gusti Allah
Wa man utawi sapa wong ku yataki gelem takwa tenan sapa man Allah ing Gusti Allah, wong sing takwa ngono kuwi yaj'al mongko mesti ndadekaken sapa Allah lahu kedue man ndadekno makhrajan ing bebas ing pembebasan saka kesulitan. Mergo wong Jawa ngarani wong takwa kuwi wong ora neko-neko, dadi ora duwe masalah. Mergo kabeh masalahe wis dihandle karo Gusti Allah. Wis ora duwe kekhawatiran. Mergo wis manut, wis nglakoni apa sing dadi perintah Gusti Allah. Wa yarzuq lan mesti paring rezeki sapa Allah hu ing man min haitsu saking cara layah tasibu kang orang ngitung-ngitung sapa man, diparingi rezeki sing ora dihitung karo Gusti Allah. Nggih. Niku nomor setunggal. Jadi keuntungane wong sing bertakwa niku dhisik dhewe napa bebas saking kesulitan lan diparingi rezeki sing ora usah golek-golek, ora usah ngitung. Nomor kalih wa min dzalika lan iku setengah saking keberuntungan dunia akhirat. Kala dawuh sapa Allah taala al-huda wa min dzalika niku setengah saking keberuntungan dunia akhirat al-huda utawi petunjuk bimbingan. Jadi ora tahu bingung, milih gampang. Jadi sakjane titenane gampang. Gusti Allah iku ngersakne piye? Kuwi sakjane Gusti Allah mboten ngersakno sing angel-angel. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah iku mesti ngersakne sing gampang, ora ngersakne sing angel. Lah sing nekat menungsane wis angel barang sik panggah ngoyok ae ngoten niku. Akhire do kangelan dewi-dewi. Jadi Gusti Allah niku ngersakne sing gampang-gampang kanggo menungso, mergo sing angel-angel sing ngatasi Gusti Allah. Menungso dibagai sing gampang-gampang wae. Tapi menungso senengane ngambyak ngepingini barang sing angel-angel. Nah, al-huda niku pituduh, oleh pituduh terus sehingga ora tahu ngadepi kesulitan. Qala dawuh sapa Allah taala dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ngene surat Al-Baqarah kawitan sing biasa nggo tahlil iku. Zalika utawi mengkono-mengkono Al-Qur'an kitab iku al-kitabu kitab Al-Qur'an. La raiba ora ana keraguan iku maujud fihi ing dalem Al-Qur'an. Hudan ya dadi pituduh lil muttaqina kedhe sing padha takwa. Jadi wong sing takwa kuwi selalu oleh bimbingan pituduh sangka Allah Subhanahu wa taala. Jadi langkah-langkahe selalu apa istilahnya tepat sasaran, ora meleset, ora kecelek, ora rekoso, tapi prosesnya proses yang menggembirakan, proses yang menyenangkan. Mergo selalu menyadari bekal kasih sayangnya Allah yang wis terus menerus ditampa. Niku mergo takwa niku wau. Niku nomor kalih. Nomor 3 wa minhalan niku setengah saking keberuntungan maneh al ilmu utawi diparingi ilmu. Ilmu niku tegese kesadaran. Kesadaran iso ndelok, nyadari, menghadiri apa nek njegur teng jerone segorone rahmat niku liwat ilmu. Qala dawuh sapa Allah taala wattaqullah wa yu'allimukumullah. Wattaqu lan padha takwa sira kabeh Allah Gusti Allah.
wa yu'allimu lan mesti bakal mulang, wa yu'allimu lan mesti bakal paring ilmu sapa Allah kum ing sira kabeh, wa yu'allimu lan bakal paringi pengertian sapa Allah kum ing sira kabeh. Mergo marem kuwi mergo ngerti, lek ora ngerti ya ora marem. Wong marem iku mergo kepengin keturutan. Lah kepengin kuwi ora muncul lek ora ngerti. Bocah cilik sing ngertine sik nekeran ngoten nika dituki perawan ayu ya ora ngerti. Ya ora pengen ya malah ora paham. Anane pengen niku mergo ngerti. Mane benjing teng swarga niku modale namung pengen karo njaluk. Lah wong pengen karo njaluk kuwi ora iso lek gak ngerti. Iki Gusti Allah leh nyiapaken swarga, walakum fiha ma tastahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Awakmu kabeh wong mukmin sumben nek ning swarga kuwi ora usah repot golek-golek, ora usah kaya ning donya gak usah. Pokoke endi sing mbok pingini kuwi langsung diparingno. Niku sing cepet. Serada telat sithik njaluk. Dadi pengen njaluk. Pokoke anggere isih iso pengen iso njaluk ya hasil. Lah mongko wong pengen karo wong njaluk kuwi kudu ngerti. Lek ora ngerti piye leh pengen. Jadi mulane ngelmu ngerti niku jadi modal awal nampa peparinge Allah Subhanahu wa taala. Mulane terus menerus sakjane longgare urip kuwi ora mergo mangan wareg, longgare urip ora mergo keturutan senenge, tapi sakjane marme urip niku lek duwe ngelmu lan njegur ning gone rahmate Allah. Namung niku mawon sakjane. Pun niku keberuntungan nomor 3. Nomor sekawan, wa minalan iku setengah saking khairatid dunya. Keberuntungan sing nomor 4. Al furqanu utawi daya pemisah sangka keelekan. Ya mbuh ndelalah ngono. Wong lek takwa niku karo Allah niku mara-mara nglakoni elek iku ora penak. Ora kok mergo pintere sakjane, ya mergo rasane. Jadi kok gak ning kono Kang ora penak. Ya mek ngono tok ora roh hukume kadang-kadang. Dan itu jenenge furqan. Daya pemisah dari keburukan. Al furqan pemisah sekaligus wal kafarat niku penghapus. Upama keblowok nglakoni elek niku langsung enek ijole, enek penghapuse. Wal kafaratu lan panglebur penghapus lisayati maring pira-pira keelekan. Wal maghfiratu lan tegese pangapura lidzunubi maring pira-pira dosa. Jadi kelakuan dosa, kelakuan elek sing wis kadung dilakoni niku dibusek kali Allah taala. Nah, dawuh Gusti Allah taala wonten ing surat Al-Anfal 100 pinten iki? 329. Surat Al-Anfal ayat 29, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum dzunubakum. In tattaqu lamun padha takwa sira kabeh. In tattaqu lamun padha takwa sira kabeh. Allah ing Gusti Allah yaj'al mongko mesti ndadekaken sapa Allah lakum kedue sira kabeh ndadekaken furqanan ing daya pemisah. Tegese mara-mara pisah karo barang sing elek.
nglakoni elek dadi ora penak, daya untuk meninggalkan keburukan. Mergo wong Jawa enek sing arani tuman, nglakoni elek iku sing anu tuman terus ae, mergo gak diparingi furqan. Tapi lek wong gelem takwa niku kalih Allah diparingi furqan, daya kekuatan untuk meninggalkan keburukan. Lan wis kadung wa yukaffir lan mbusek sapa Allah, nglebur sapa Allah angkum saking sira kabeh, mbusek nglebur sayyiatikum ing pira-pira keelekan sira kabeh, ditambah maneh wa yaghfir lakum dzunubakum, wa yaghfir lan paring pangapura sapa Allah lakum kedue sira kabeh dzunubakum ing dosa sira kabeh. Qala ba'dul mufassirin, sebagian ulama tafsir maringi penjelasan soal furqan niki. Napa furqan niku? Yaj'al lakum furqanan, dawuh soal yaj'al lakum furqanan niku apa? Hidayatun. Hidayatun tegese pituduh fi qulubikum ing dalam ati sira kabeh, tufarriquna kang bisa misahi sira kabeh, bisa mbedakno, iso misahno biha kelawan hidayah mang, iso misah mbedakno lan ninggal sing ora apik, nglakoni sing apik, bainal haqqi antarane salah wal batili lan bener, diparingi otomatis. Jadi wis pokoke salah ngono wis moh nglakoni. Oh niku keberuntungan sing nomor pinten niku wau? Sekawan. Sing nomor gangsal wa minha niku setengah saking keberuntungan maneh nomor 5, al wilayatu tawi dadi balane Allah. Wilayah niku enek sing maknani kekasih, tapi luwih tepat wilayah niku bala. Bala iku tegese ya sing dibelani, sing ditulungi, sing diperhatekno niku bala. Kala dawuh sapa Allah taala, wallahu waliyul muttaqin. Surat Al-Jathiyah ayat 19. Wallahu ta Gusti Allah iku waliyul muttaqin, balane wong sing takwa. Jadi bolo kok bolo Gusti Allah mesti untung banget. Sampeyan dadi bolone lurah ngono wis senenge ra karuan, apa meneh dadi balane Gusti Allah. Wallahu waliyul muttaqin. Allah ki balane wong sing padha takwa. Niku nomor gangsal. Nomor 6, wa minalan niku setengah saking keberuntungan sing nomor 6, keberuntungan dunia akhirat, al-ma'iyatu tawi didampingi rahmate Allah, ditulungi terus menerus karo Allah, direksa terus menerus kalih Gusti Allah. Niku jenenge ma'iyah. Jadi ma'iyah niku napa didampingi terus menerus, lek enek urusan apa-apa wis ora usah repot, langsung oleh pitulungan. Kala dawuh sapa Allah taala, surat Al-Baqarah ayat 194, wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Wa'lamu lan padha ngerti sira kabeh, annallaha sak temene Gusti Allah iku ma'al muttaqin, sertane wong sing padha takwa. Sing dimaksud ma'a iku piye? Ai bin nasri. Ma'a tegese ai bin nasri didampingi kelawan pitulungane Allah, wal i'anati lan tegese pitulungan. Nasr niku mungkin serada tepak, nasr niku pembelaan. Jadi lek enek sing ganggu niku diatasi dhisik niku jenenge an-nasr. Lek inai anah niku bantuan sing lebih teng kekurangan, nek kurang apa-apa
dibantu, kurang apa-apa diparingi, niku i'anah. Lek an-nasr niku pembelaan nggih. Wal khirasatu lan penjagaan, dijaga aja sampai enek keribetan, aja enek gangguan. Niku barokah takwa, selalu didampingi pitulungan, didampingi penjagaan saking Allah taala. Lajeng nomor pinten iki? 7. Wa minalan iku setengah saking keberuntungan sing nomor 7, an-najatu tawi selamat. Selamat iku mentas cara wong Jawa. Jadi selamat mentas. Asale keblowo malih ora keblowo, asale kerem terus malih iso enek sing nulungi selamat. Loro waras itu jenenge najat. An-najatu tawi keselamatan. Kala dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala, summa nunajjil ladzina taqau. Summa nunajjil ladzina taqau. Surat Maryam ayat 72. Summa nunajji nuli nyelametaken sapa ingsun Allah alladzina ing wong akeh ittaqau kang padha takwa sapa ladzina. Wong sing padha takwa kuwi dislametne Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora gampang kena gangguan. Sing terakhir nomor 8 nggih, disediani swarga. Wa minha lan iku setengah saking keberuntungan sangka Gusti Allah al-wa'du utawi dijanjeni bil jannati kelawan mlebu swarga. Kala dawuh sapa Gusti Allah azza min qail, masalul jannati lati wu'idal muttaqun. Utawi contone swarga sing dijanjekne Gusti Allah tengene wong sing bertakwa niku napa mawon dicukupi kalih Allah taala. Wonten dawuh malih innalil muttaqina inda rabbihim jannatin naim. Surat Al-Qalam ayat 3 sekawan. Innalil muttaqina sak temene iku tetep kedhe pira-pira wong sing padha takwa. Inda rabbihim ana ing sandinge pangerane muttaqin jannatin naim utawi ana pira-pira swarga panggonan nikmat. Dadi swarga niku nggon nikmat, maknane ndi-ndi nikmat kuwi sakjane ya swarga ngoten. Ora usah ngenteni sok bar mati kesuwen. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Wa uzlifat lan wis disediaaken, cara-cara saiki digelar. Ono digelar dicedhekno. Wa uzlifat lan dicedhekaken, digelar ben cedhek. Apa al jannatu swarga lil muttaqina kedhe wong sing padha takwa. Ghairu baidin kalih ora adoh. Jadi ora adoh, ora usah ngenteni bar mati saiki wis enek. Jadi swarga iku sakjane cedhek. Mergo swarga iku asline rasa ning jerone ati. Nah ati iku saiki wis enek. Lan nek sampean gelem ngeling-eling sakjane apa-apa iki mergo urip. Mas yo sampean mlebu swarga tapi lek ora urip ya ora enek gunane ngoten lho nggih. Jadi asline apa-apa iki mergo urip. Lah urip kuwi peparing sing sampean ra usah golek. Nah, cuma menungso niku senengane ngedoh-ngedoh niku wau. Monggo Gusti Allah kuwi nyedhekne lan Gusti Allah iku cedhek. Jadi idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nek wong-wong do takok
soal aku Gusti Allah, jawaban Muhammad ini qarib. Gusti Allah iku parek. Tegese parek kuwi ya wis gandeng terus, gandeng maringi terus sampean mati karo Allah diuripi ora ana dianakne karo Rabbakum khalaqakum mau. Coba sampean eling-eling. Sampean iki saiki iki wis urip. Anu urip sing ditampa iki sakjane wis ora repot. Nah, tapi menungso golek-golek sing ming dadi pengangen-angen sing ora enek wujude tapi digoleki sing karuan ana ora ditampa. Lah iku terus dadi adoh akhire. Wong Jawa ngarani ketelingsingan. Wong senenge manggone ning ati, lah pengen senenge ngenteni sake kebek. Kan dadi adoh. Paham apa ora dijak omong meneh kok do meneng ae. Kan? Jadi uangnya senengane kan ngono, ngenteni seneng lek duwe duit. Lah ngono lho duit iki manggone ning sak. Lah senenge manggone ning ati. Dhewe-dhewe kok dihubung-hubungne ngono. Malah adoh. Pengen seneng ya atimu dibuka kok lak seneng dhewe. Wong senenge manggone ning ati. Wong putumu iki ora tau nyekel duit. Mek muni kowe muni ciluk bah ngono ya wis seneng pisan. Dadi tibae seneng iku ora usah adoh-adoh ngenteni duit. Sampeyan saiki lungguh, coba sama nangen-nangen. Sampeyan iso lungguh seneng apa ora? Tapi ora pate mbok rasakno kok. Kowe lungguh tapi sing mbok pikir duit ae ya. Padahal bokongmu kuwi mbok nggo lungguh ora tau bengok-bengok njaluk duit. Bokong nggo lungguh penak ora? Terus apa leren ngenteni sik jare bokong. Aku mau mbok jak lungguh kene duwite mosok ngono. Ora tahu bokong muni ngono. Mripat melek iki wis langsung penak nggo ndelok. Ora usah ngenteni diurah sapi dhuwit sik ngono ya ora usah. Nah, kowe dhewe sing bates-batesi dhewe. Terus munamuni lek ora duwe dhuwit ra iso bungah. Wong pengen bungah kok ngenteni dhuwit lah apa? Pengen mlebu swarga kok ngenteni mati barang kadoan. Saiki ndang mlebu swarga. Carane piye ya iku mang takwa iku mau. Endi sing dilakoni, endi sing diperintah lakonono kok lak penak. Tapi menungso iki senengane nolah-noleh ora ndang madhep ning Gusti Allah. Mongko liyane Allah kuwi apus-apus. Endi sing mbok klumpuk-klumpukne, endi sing mbok anggap nyenengno, iku mesti hurur. Ngono kuwi jane ya wis nyata, tapi ya ora kapok-kapok. Jadi nek urung rabi, pengen rabi, rumah sana wis rabi iki penak tiba-tiba bangsa rabi ya dadi beban. Mergo leh rabi kepengin. Tapi lek leh rabi kuwi mergo manut Allah, maka yang muncul kenikmatan-kenikmatan saja niku. Jadi menungso niku napa istilahnya gampang mengamengo, orang ndang kelingan ketersediaan rahmati Allah sing wis tersedia. Gusti Allah niku pun maringi jenenge fadl, maringi sing jenenge rahmat. Jane ngoten niku, napa fadl niku? Fadl niku ya uripe samane jenenge fadl. Ora usah njaluk, kowe ya ora kepengin. Sampeyan apa tau to pengen urip napa tau sakjane? Enggak, maksudnya nalika bapak ibu sampean dadi nganten iki sampean pengen ora? Lah pengen piye wong urung enek? Sing pengen duwe mantu kan mbah sampean. Nggih. Sampean apa pengen? Wong ora enek apa pengen piye? Lah moro-moro sampean ana kathik nalika ana bapak karo ibu wis siap ngramut sampean. Lho kan ya wis pol-polan penake ta uripmu iki. Pengen uripe ora diparingi isih dilengkapi. Ora kok terus urip terus dicocul kon nata-nata dhewe kan ya ora. Kowe lahir urip wis enek sing njaga, enek sing momong, enek sing kan ora dicul-icul sampean.
Lho ngono kok iso ora nrimo aku lho pengen urip sing model piye. Lah bola-bali panggah menungsane ae sing muni wah kurang iki ya jenenge cangkem jeplak. Urip kok kurang apane lek kurang ora iso urip kowe. Anane iso urip mergo wis cukup. Ya ora. Tapi kowe iso muni ngono wong kowe selalu muni ngono. Kurang ngono ta. Lah kuwi jenenge nuduh rahmate Allah ki kurang. Lah mongko sakjane sing kurang ku ora rahmate Allah, matamu sing pijat ngono. Wong genah-genah wis diuripi kok muni kurang. Nah niku mulane disindir karo Gusti Allah sumum bukmun umyun fahum layak kilun. Wong sing ngono kuwi jenenge wong kafir tegese ketutup. Akhirnya ora iso ngomong nang sing bener, gak iso ndelok sing bener, ngono. Akhirnya ora iso mikir. Nah, mesti falahum adzabun azim, mesti lara kabeh urip model ngono kuwi. Jadi lek kepengin lara kabeh ora usah ngenteni ning neraka kadoan. Saiki wis lara kabeh. Jadi mane diarani dunya akhirat iki sakjane dadi siji. Mergo pangerane siji, pangerane donya ya Gusti Allah, pangeran akhirat ya Gusti Allah. Jadi enek pilah-pilah donya akhirat itu mung giliran manggone wae, tapi saluran nikmate Allah, saluran rahmate Allah kuwi wis tersedia. Mergo Allah iki saiki wis enek, ngono. Allah iki saiki wis tetep dadi pangeran lan Allah wis maringi, ora kok calon maringi iki ora. Kowe urip iki calon urip apa wis urip ta iki? Wis. Bakal apa wis? Nampane kok urung marem ngono lho kok uripmu. Nah niku lah mulane fadl kali rahmat niki dalane kebungahan. Dadi anane wong ora iso bungah mergo lali ora iso ndelok kanugrahane Allah iku mau. Sing didelok sing kurang iku mau. Mongko kata-kata kurang sing muncul iku sangka kebodohane menungso. Wong bodho kok ngomentari muni kurang. Kaya wong desa digawe ATM jareke kok dudu duit ngono. Padahal ATM isine sak miliar. Apa njaluk duit kok digawe ATM? Ora ngerti carane. Lek ATM ku luwih gedhe nilainya katimbang duit. Nah, padahal urip iku sakjane luwih larang katimbang apa ae. Angen-angenen to. Senenge kowe lak menggok. Kok seneng Kang? Iya bar panen ya. Berarti sing marahi seneng mergo kleru. Sing marahi seneng mergo kowe urip. Ayo panenlah lek kowe gak urip. Sing mbok senengi apa? Akeh to wong buka toko-tokone laris tapi wonge mati ngene. Wonge seneng apa ora? Ya mangga ora, tapi tokone pangkah laris ora. Ya berarti sing marahi seneng mergo laris apa mergo urip? Mergo urip. Ngono. Lah kowe wis urip ora? Lah kowe urung seneng. Nah, iya ta? Kuwi ajane. Nyapa kok urung seneng? Lah urung oleh duit. Lah piye ta kok malah kualik ngono. Padahal upama oleh duit lek kowe ora urip. Iso seneng ora? Ya ora iso lho. Lah urip iku dhewe, kowe ora iso golek. Pemene kok golek wong iku mang karep ae ora. Uripmu iki lho wis diparingi, ora usah golek. Ora usah ngenteni, wong wis mbok nggo kok ngenteni. Mosok aku tak nyambut gawe sik engko tak urip mosok ngono. Tapi enek apa ora wong muni ngono? Ora iso wong ora iso urip lek ora nyambut gawe ngono ta? Iya, enek wong muni ngono. Iki jenenge cangkem jeplak ngono kuwi ngono lho. Lah wong wis urip iki mesti iso nyambut gawe, kok diwalik lek ora nyambut gawe ora iso. Lah kowe urip iki nganggo apa oleh penggawean apa piye kok? Jadi Allah maringi iki ora mergo kowe berjasa. Ya berarti maringi urip ngono ae ora kok terus wah iki berjasa tak uripane ora ana lho ngurung enek kok berjasa apa. Nyata-nyata wis diparingi sing kowe ora usah njaluk. Wis diparingi dilengkapi pisan. Ora kok terus urip dijarno urip ngono tok karo Allah diparingi panca indra dikai
sirah, kuping, tangan, jantung, kowe golek ning ndi kuwi? Saiki tangan mbok nggo mlawe, sikil mbok nggo jangkah kowe kae sapa mbok nggo karepe dhewe ae. Ngono kok isih ngresula ngono lho. Ya jalangen-angenen. Lek gak cangkeme wong ya enek. Wedhus ora tau ngresula. Wedhus iki lho, duwe anak 4 5 santai wae. Kuwi duwe anak 2 kok bingung. Mergo apa kemlinthi ngono lho, bodoh tapi keminter ngono. Jadi belajar memahami fadol karo rahmat niku. Rahmat niku napa? Rahmat niku penjagaan sekaligus penambahan. Dijogo ben ora rusak, ditambahi ben mundak. Sing gelem ngono iku mek Gusti Allah. Lan wis ngono lho. Wis apa durunge? Wis, masa kowe dikai sikil iku pancet cilik ngono kan ya diundakno mek Gusti Allah. Empun. Jadi meripat ora mek dikai meripat mendulu ngono tok. Karo Allah ditambahi iso ndelok. Minta apa mau meripat tok ora iso ndelok gunane apa? Bangsa wis iso ndelok ora mek iso ndelok tok. Karo Allah disediani barang-barang sing kena didelok. Bisa lho apa nek meripat iso ndelok tapi donya iki ireng kabeh ngono nggih apa? Mulane Allah gawe abang, ijo, putih, kuning, enek padang peteng, enek bunder gede, cilik, pesagi, lonjong. Iku gunane mergo didelok. Nggih. Itu wis lengkap, lan kowe ora usah gawe. Mosok perlu kowe terus tak kuningno kabeh, ora usah wis. Karo Gusti Allah wis digawe macem-macem ngono kuwi wis mbok tinggal turu wis srengenge padang dhewe ora usah nyetel. Kan? Nggih mboten. Ndek wong urip enake ngene kok do ngresula. Mulane dawuh Gusti Allah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajmaun." Dawuhna, kandak-kandakno, critakno bi fadlillah, ya mung kelawan fadole Allah sakjane. Jadi mung fadol, maksudnya iki ora enek liyane. Gak iso mbok goleki liyane. Ya mung kelawan fadol lan rahmate Allah. Fa bidzalika falyafrahu, wong mukmin kudune bunga. Ya mung fadol mek rahmat Allah kuwi sing marai bunga. Mergo fadol lan rahmat iku khairun, wa utawi fadol lan rahmat iku khairun luweh larang, iku khairun luweh apik, iku khairun luweh berharga mimma timbang apa ae ajmauna sing mbok klumpuk-klumpukne. Mergo wong nglumpukne apa-apa iku mesti mergo ngerti kok mau. Ya. Kowe nglumpukne mobil, nglumpukne omah, nglumpukne sawah. Lek mergo nganggo ngelmumu, lek sawah iki mengepenakne, ngono ta? Ngelmumu, kesimpulanmu, lek mobil iki ngepenakne. Tapi kowe kecelek. Wong nganggo ngelmumu, nyatane sing duwe mobil ya rekoso, leren ganti ban, tuku bensin macem-macem. Nggih mboten. Durung maneh nek barange urung ketemu, tapi kowe wis pengen barang sing mbok klumpukne ning pikiranmu kuwi kan khayalan. Kowe muni solek panen seneng wis panen apa ora? Dereng wis mbok goleki. Lah nek urip wis mbok nggo apa ora? Lah iya berarti apa endi sing wis mbok nggo karo sing mbok goleki? Lah kok malah seneng sing mbok goleki kuwi mang kecelek kowe. Jadi mulane khairun mimma yajmaun. Apa sing mbok klumpuk-klumpuk niki urung ketemu ngono lho. Tapi lek fadol karo rahmat wis ketemu. Lah sing urung karo sing wis ketemu iki lho. Regane payu ndi ngono lho. Upamane kowe dodolan tapi barang isih ilang. Iki apa payu? Ya ora payu. Arep rabi kok bocah isih dadi demit ngono. Apa ya kena mbok keloni ngono lho. Jadi Gusti Allah iku wis ana lan anane Allah kuwi maringi. Pancen iku sifate Allah. Mulane kongkon percaya karo Allah, percaya karo malaikat, iku wis ana kabeh.
termasuk percaya karo akhirat. Maknane apa? Akhirat itu wis enek, tersedia wong uidat, wis disediakne. Kowe percaya wae, lho kowe ora malah nantang. Endi buktine? Ya malah ora ketemu. Ayo ning Surabaya tak jak ndelok kebun binatang. Ora percaya aku. Gorene kebun binatang lho piye to? Kebun binatang wis ana ning kono kok. Dijak rono kowe sing emoh. Swarga iki wis enek, kowe sing ora percaya. Dadi bisane wong iku bungah kuwi mergo iman karo fadl lan rahmate Gusti Allah. Akhirat iku wis enek, maknane uripmu kuwi abadi tapi ning akhirat. Saiki iki wis urip, sing nguripi sing saiki ya tunggale sing nguripi ning akhirat kuwi, ngono lho sakjane kuwi. Ora kok malah ngibadahi saiki kok ganjaran engko lek mati. Ya kowe sing ora gelem nyandak. Ganjaran iki mulai saiki ya wis enek. Pokok kowe percaya ya wis bunga, sakjane ngono. Wong bunga kok ngenteni ketemu kesuwen. Kang, sesuk ning omahku tak kei dhuwit 5 juta. Kok percaya langsung bunga. Ya. Ya ora. Nek cah wedok diomongi pacare sesuk tak lamar. Kok percaya mesti bunga, ora kok ngenteni aku bungae sesuk elek wis dilamar tenan, mosok ngono. Jadi bunga kuwi ora usah ngenteni ketemu barange. Bunga iku mergo yakin. Lah mongko Allah kuwi wis ana, ngono lho. Wong kowe urung ketemu elek wis yakin masih barange ora ana iku rasane kaya ana, ngono lho. Jadi pamane enek wong apa jenenge bengok-bengok, awas banyu panas, awas banyu panas. Jane ya urung enek banyune tapi kowe wis jingkat. Mergo percaya. Sakjane ngono kuwi. Jadi pengen bunga kuwi modale mung percaya. Mulane iman kuwi mesti bunga. Lah nek enek wong wis ngaku iman kok malah susah kuwi jenenge iman konslet. Wong iman kok isih susah. Kok susah iki apa wong? Gusti Allah sembarang kalir maringi. Ngono. Endi-endi muncul kesusahan ya mergo kowe sing ora madhep ning Gusti Allah. Sakjane ngoten niku rumuse lah. Dinggo nanggulangi, dinggo memodali diri supaya iso mlebu teng kene. Fadl lan rahmat niku modale namung kalih. Nomor setunggal zikir, nomor kalih ngaji. Namun niku mawon. Nek liya-liyane ngoten niku Mas. Gampang ilange. Tapi lek ngaji jenenge ngelmu dicolong ora kenek. Nglumpune kok nglumpune duit iki gampang ilang, tapi lek nglumpune ngelmu sing nyolong sapa? Nggih ta? Nglumpune sego mbok pangan entek. Tapi lek nglumpune ngelmu diilang eling terus ora entek-entek. Ora enek wong ceritane wong pinter terus ilang ilmune ora enek. Mulane saka niku monggo kula njenengan dipun paringi kesempatan cek iso zikir, iso ngaji niki disyukuri saestu. Mugi-mugi sedaya pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mungkin niku mawon riyin, mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo donga sareng-sareng Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dzurriyyatana wa ikhwanana wa talamidana man hadara fi majlisina min ahli ilmi wa ahli khairi wa la taj'alna wa yahmina li zayghi wa ahli dair. Allahumma ja'alna minal alimina minal amilin minal mukhlisina minasy syakirin was sabirin minadz dzakirin wa minal muhsinin minal ladzina qalu rabbuna Allah
tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya ghani ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nazaghis aslih lana syu'unana kullaha wa la takilna ala anfusina tarfata 'ain ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aslih syu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aslih syu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad.